Lah sabanjure dongengan ngenani ira-irane si gembala lan singa. Ing sawijining dina si singa mlaku-mlaku ning tengah alas. Lah ora sengaja mara-mara dheweke ngidak eri sing nancep nang sikile nganti garakno si singa kelaran. Dheweke berusaha golek bantuan nang kewan-kewan liyane ning tengah alas. Tapi gak ana sing iso nulungi. Mulane si singa tetep ngrasa lara merga erine ku mau jek durung kasil dicabut teka sikile. Sampe mari ngono si singa ketemu karo si gembala. Dheweke pun bakal njaluk tulung nang si gembala kanthi cara diangkat-angkatne sikile kanggo dudohne eri kuwi mau karben dijupuk dicabut karo si gembala. Nah, si gembala sing sakno karo kanane singa, dheweke banjur memberanikan utawa ngwanekake nyedhaki si singa kanggo njabut eri sing nancep ning sikile singa. Sakwise eri kasil kecabut, lah si singa ngrasa utang budi matur nuwun banget karo si gembala. Lan dheweke ujar janji nyang awake dhewe nek nganti sewaktu-waktu si gembala kenek musibah utawa kesusahan, si singa sanggup mbiyantu, sanggup paring bantuan lan nulungi marang si gembala. Lah sakwise kedadean iku let pirang dina mari ngono ana kabar yen to si gembala kudu dihukum, dipatrapi hukuman saka sang raja merga teka kesalahane nganti dheweke dikeneki hukuman kudu dilebokake ning kandhang singa. Akhire dijalani lah hukuman kuwi mau, si gembala digiring mlebu ning kandhang singa karo punggawa-punggawa kerajaan. Sakwise mlebu ning kandhang singa, dilalah si gembala ketemu maneh karo si singa sing ditulungi ning tengah alas kae biyen. Lah si singa pun barang weruh ana si gembala sing wis nulungi dheweke, dekne ora kok nyerang si gembala, ora kok nerkam si gembala, ning dekne malah nglulut nyedheki ngrepok-ngrepok nang badane si gembala. Dekne ora apa kuwi ora garang, ora galak nang si gembala, ning malah dekne sayang banget, lulut banget nyedheki nang si gembala. Lah kedadean kuwi nggarakno gumun wong sak kerajaan sampe keprungu nang sang raja dhewe. Akhire sang raja mirintahake supaya mbebaske si singa lan nglepaske si gembala teka hukumane kuwi mau. Lah ya kuwi cerita ngenani singa lan gembala.